Niki nggih kula pun janji nggih. Kula niku kan ge Selasa bulan yang lalu niku khatam Hikam. Terus kula mulang Hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki, mergi cara ulama tambah kathah tambah napa sae. Dadi ora usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji ya mbok paham ora ya ora roh. Sing ora ngaji pokoke ora roh, padha ora roh, sing penting ditampa napa Pangeran, ngoten mawon. Dados kula gadah azam. Pokoke donga ngoten mawon nggih, nek donga ya ora usah tenanan, tenanan ya apik, ora ya apik. Mergo Pangeran mesti napa pirsa. Jadi tenanan itu ikhlase, nek donga ora usah tenanan, sing tenanan apa? Mergi cara Hikam itu termasuk ngeten. Hikam itu yang ngarang Hikam itu jenis Ibnu Athaillah As-Sakandari, ini muridnya Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi ini muridnya Abul Hasan apa? Asyadzili. Kulo niku sinau Hikam mulai riyen, pun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering maos Hikam. Jadi Hikam termasuk madzhab ngeten. Ya, tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid, oh ya aja nut, iku wali. Nah, kowe gawe-gawe. Nah, kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kulo nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kulo umroh malih tahun kemarin, baru ruah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng Multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mbok pisan tok, anggere ape donga neh. Lho, Pangeran ije eling kok tak elingno. Mergo Hikam termasuk mengingatkan gitu, kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu itu man yajuzu alaihil ighfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok mbok elingno. Jadi kula anggere ning ngarepe Multazam pe donga. Lho, donga aku wingi Pangeran cek eling. Ya wis ra sida donga. Wah, anggere ape donga neh, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape donga neh. Kan cek eling kok. Ya wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Angger donga ya seling to Gusti Yesus ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong-wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula cuma pancen Hikam madzhab ngoten. Wa inna ma yunabbahu yang mesti den elingno sapa man wong yajuzu kang oleh alaihi ngatasi man apa al-ighfal lali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan lali, ora tau lali kok amen mbok elingno. Wingi mbok omongi, saiki mbok omong. Lho, cara kowe diutang ditagih terus isih eling, isih eling. Dadi Hikam madzhabe unik. Ya tapi udah wali ya tetep napa? Wali, wali wis keliru tetep wali. Nah, ben arah wali ku bener wae tetep ra wali, wis ra bakat. Tapi ojo gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya ojo napa? Gawe-gawe. Iki kula ya sering diprotes itu. Gus, ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga wingi situ. Kok ora donga nah? Celeng. Kadang kula yang ngerasa dosa, tapi piye, kadang tengah ati ngoten ya akhirnya ya ora roh. Pokoknya aku anggere pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener. Dadi pas donga ya bener, pas ora ya bener. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan Hikam dua kata mutiara terus dungo, semuanya dungo sampai dungo, semuanya dungo. Piye-piye kita gak ada sanad madhab yang diakui termasuk Thoriqoh Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah, Qadiriyah apa Syadziliyah. Lah, Syadziliyah itu nggih Hikam niku meneh, mergo Hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi, muridnya Abil Hasan napa Asyadzili, sehingga orang tahu madhab Syadziliyah ya lewat kitab napa Hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab napa Hikam, sampai diarani Hikam atau iya madhabnya napa atau iya, mergo atau iya itu mana nih sing aran napa Ibnu Athaillah, disebut Hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet ke boten ya, wong waras nonton mau. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda beda waras pancen. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh ndak? Ndak boleh kan? Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja apal. Mana'aka an tadda'iya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, saya aku milik saya, boleh ndak? Boleh ndak sama siapa saya? Ndak boleh, kan? Mustafa punya rumah, saya aku milik saya, boleh ndak? Ndak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja ndak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan suul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gething orang, "Oh, wong ngono iku mesti suul khotimah." Lho, sing menentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wong ora oleh, apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono maksudnya. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi. Dungo kok terus koyo sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo ora asli, wis ora asli. Wong anut-anut kan mboten apa. Jadi ini kula waca kalih mawon nggih, kenangan kula ben, jadi nggih kenangan kula napa makalah sanggeng napa hikam ya. Nggih kula waca Arab ya mawon napa napa. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak maca malah bingung, biasa apalan malah maca. Jadi piyambake ngendikan mana'aka an tadda'iya ma laisa laka min malil makhlukin afa yubihu laka an tadda'iya wasfahu wa rabbul alamin. Di Allah ngelarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing miliknya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita tidak boleh misalnya maksud tiyang wong iku mesti celoko, nyelakano orang itu hak sinten? Hak Allah. Kowe ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae saiki bener sok ben salah. Kamu juga gak usah merasa salah, iso wae saiki kira soleh sok ben soleh. Ya sudah, itu hak Allah, sudah ndak itu. Terus ngendikane beliau ini ilahi kullama akhrasani lu'mi antaqani karomuka. Gusti, ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, antaqani karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya hikam nih, misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus ra wani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti, kula nak eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nak eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lha iku dindos wong ngono-ngono niku wis dindos. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nak eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. Ilahi kullama akhrasani lu'mi antaqani karomuka. Wa kullama ayasatni awsofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmatnya jenengan atau peparinge jenengan. Terus beliau disyarah-syarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak. Tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim, maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik, ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene ngene ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno Pangeran, kados sinten, Sayyidina Umar. Sunan Kalijogo ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek, tapi ketika Allah ngersakno dadi apik, ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan jadi wali. Yaitu wa kullama ayasatni awsofi, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya apa jenengan. Jadi intinya kalau suwun, khasnya madhab Syadzili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rumah tenan nggih. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita tidak tumakninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Syadziliyah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau. Sujud. Jadi mestinya kena sholat, bersolat subuh, "Matur nuwun Gusti, tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti, tadi saya rukuk sama jenengan." Gak usah mikir buat ditompo ora, ijek eling terus. Nanti setelah duhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madhab Syadziliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingi Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Di misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur gak marem, wah, mungkin duhurku salah, terus ba'diyah, berbadiah kok sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah. Wah, saking syukur kula. Iku dhuwur kula makome. Ya nganti saiki dhuwur kula, perkarane ngene iku dene kelakuane cek ngene iku dene. Karena ketika diberi Pangeran ora marem. Kurangnya, tapi kurangnya niat elek. Kayak Pangeran polisi, ngono, Pangeran ora nampa, kurang ini kurang. Pangeran ora duwe watak ngoten. Enggak terlalu prosedur, ngger wong wis sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan, kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, dlamakan loro, sehingga harus sujud pada tujuh anggota. Jadi menurut madhab yang asoh, kalau sujud itu harus tujuh anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Nah, alasannya ulama ini masuk akal. Saya nak diwalik. Ono Zaid yang muslim. Bathuke ditemplekno bumi, niat sujud ning berhala. Hukumnya kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota pitu apa asal bathuke nemplek? Mulane jare ulama sing kaul sani, lah iya, go murtad ora usah syarat kok, nggo bener syarat. Lah iya, sing digo murtad ora usah syarat kok, sing sujud go Pangeran. Syarat. Wis syarat. Nah ngono ora usah syarat, anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Yo mulane ulama yo macem-macem. Mene kok jangan aku ilmune saken. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Ngopo kok ora roh, maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut wedoan ning kono, katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah, kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu alam ya semua ya, mungkin naik HP, mungkin naik ora, wallahu alam, supaya donga supaya HP. Tapi kan kita ada satu arah karena ngendikan ya seperti gejolakannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel berjabut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso el Israel. Aku iki kekasih Pangeran. Mosok dipateni. هل رأيت الخليل يميت خليله. Ono kekasih mateni kekasih, mesti keliru perintahmu, el Israel. Semuni ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara Israel wis menarik. Akhirnya balik teng Pangeran, "Gusti, أمرتني إلى عبد لا يريد الموت ويقول هل رأيت الخليل يميت خليله." Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang nggak ingin mati. Dia bilang, masa ada kekasih membunuh kekasihnya? Cara Israel masuk akal, iso mikir juga Israel itu. Cara dia masuk akal. Jawab Allah ini. قل له jadi katakan pada Ibrahim هل رأيت الخليل يكره أن يلقى خليله. Ibrahim kandani, ono tak kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih? Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu. Si tadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang nggak siap ketemu kekasihnya? Dia malah Israel marah Ibrahim, kata Allah, nggak ada kekasih yang benci ketemu kekasihnya. Oh ya, mati saya kira. Itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyo-koyo logika Ibrahim itu masuk masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan ono tah kekasih ra siap ketemu kasihnya. Nah, kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang tidak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab kitab khilafah ya, kitab kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia.